Duk Yovika duduk dulu. Nah, iki sampean tak gandengke sinden setengah kopling. Lha niku sinden apa? Pledhok kok setengah Setengah kopling. Sampean turun. Nah, Nggih. dijemput. Oh, Kayak sinden pinggir dhewe kae. setengah kopling niku kedah dijemput. Heeh no. Oh, niku lempah ta niku. Ora. Yo, turun medhot dhewe iso ora? Saged. Ya coba kaya ngopo? Kaya ngopo? Iso ora? Yo. Saged. Iso ora? Sila, amit jemput. Nah, yo dijemput sik kae. Sinden setengah kopling kae. Yo. Ini kan. Matur lho sing ngendangi jan ra cetha ta. Usah pola-pola kok dikendangi. Ya. Kata-kata. Iki urung. Dijemput. Sing putih ta? Sing kuwi pinggir dhewe gede dhuwur. Kok niki ta? Heeh. Oh, ketoke nesu karo kowe ketoke. Budhe. Polatan budhe das. Lah kok budhe? Lah gede. Lah terus pripun, Pak D? Loh, dadan ngenten kok Pak D. Nah, Budhe. Katuran semeneng nggih. Yuk, saged meneng ta? Monggo diajeng. Dianjing garwanipun tiyang kathah Yayi. Jumeneng. Piye to, Mas? Aku teko to, Mas. Walik biasane iki sing ngedeke kono kok. Wah, repot tenan repot. Ledak gandengan. Mas Ucak, Dalem. iki ana nawala. Nggih. Nyuwun lagu setunggal kapilut kalih caping gunung dijenglengke, 3 pepiling request Pak Atmono. Nah, menika Pak Atmono sangoni 300. Alhamdulillah. 300 niku bagi 3. Bagi 3 pripun? Jenengan 100, kita 100, kula 100. Kalau boten sah. Enggak usah. Boten sah. Niku dilebetke nggih tas mawon. Ngono. Kas Agung Rasa. Kok timbangane Mary ya, jagone ra entuk, sing iki ra entuk. Nggih. Luwih becik tak kantongi dhewe ngene piye. Kok katimbang ngoten boten niku kok do Mary. Dalange bayare akeh kok nampa saweran kan cilaka. Cilaka. Penake kersane boten wonten keceburan sosial. Niku mangke disodakoke ning anak cacat mawon. Terus mongko sing neng kene iki sing anak cacat iki sapa? Kula kalih niku. Kuwi cacat apa kuwi? Yen kula kena cetha cacat fisik gedhe kurang. Niku kan cacat mental. ora. Ini ya to, Mas. Mas Ucak. Piye diajeng? Kok kira kapan kesana kene panjenengan. Sik ganti mike sing rada banter to enak. Coba nek keto marang kiai to kan. Kepiye ta iki? Lah kowe mau kepiye nyaket to? Iya. Panjenengan ke ngono pek nabi buku. Lah kono mau panjenengan ke nibali aku dur ngono lho. Lah kowe mau aku kan yo ngrungokke sliramu nyaket to pun tai ngono. Yayi, Mas. Oh yayi. Krungu tai. Kuwi iki wis cilik butel budek. Ada. Ditangerti asmane sinten niku? Piye Yayi? Piye? Paring asma Indra. Indra rek Yayi. Indira Kang Mas. Indira. Injih. Indira menika saking pundi? Dalem saking Ngawi iki. Nggih Ngawi. Ngawine mboten mesti, Mas. Kok mboten mesti. Mbak Yofi kagen cetha